Lupa subscribe, like, dan share. Oke. As-sholatu imaduddin. As-sholatu utai sholat, utai nglakoni sholat, utawa merjuangno sholat, jumenengno sholat. Iku imaduddin, iku dadi cagak agama. Terus niki kula terangaken nggih masalah sholat imaduddin ini. Kula niku lami sangat di pikiran niki dan ini pasti benar. Sing darani sholat iku nglakoni sholat. Ya sing darani sholat iki nglakoni nopo? Sholat. Kados kula mulai takbir ngantos salam niku jenenge nopo? Sholat. Kemudian kita ini hidup di dunia nyata. Misalnya kena ra mangan itu ora iso sholat. Go awak lemes iku ngadeg kayak ora iso apa meneh nopo? Sholat. Sehingga ada wasail, wong kon mangan ben kuat sholat. Kemudian ada wasail lagi, misalnya gini, ini pengono tenan. Nabi Ibrahim itu nabi yang luar biasa. Beliau Khalilur Rahman. Dia tahu kalau fisik manusia itu kalau tidak makan itu tidak bisa sholat. Sehingga beliau itu ngerayu Pangeran, ya Allah, Rabbana liyuqimus sholat faj'al af'idatam minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Gusti, tiang-tiang Mekah, utai pecinta Mekah atau siapa saja yang Islam, niku paringi kelar mangan. Ben nak kelar mangan niku ben kelar sholat. Sehingga para ulama juga mengkiaskan, misalnya begini. Kalau kita tidak punya otoritas politik, maka sholat dilarang. Sehingga kita juga menjaga otoritas politik supaya sholat itu gak dilarang. Caranya gimana? Misalnya gini, saya ini buruh di pabrik milik Cina yang non muslim. Gara-gara saya buruh dilarang apa? Sholat, karena mengganggu jam kerja. Kalau saya mampu bikin koalisi buruh menuntut hak sholat, saya harus melakukan itu. Karena itu cara saya untuk mendirikan sholat. Atau kalau ada umat Islam mampu kaya dan bisa menciptakan lapangan kerja dengan membolehkan sholat, maka harus melakukan itu demi tegaknya sholat. Makanya ini kelirunya kita-kita. Nyongkone ngelakoni sholat itu pokoknya dekne dewe sholat. Dia agak mikir bahwa untuk bisa sholat itu dibutuhkan kekuatan ekonomi, kekuatan politik. Saya tuh ngaji di mana-mana, saya ulang-ulang. Islam ke Selat Malaka itu Thailand sama Indonesia itu umurnya bareng. Cuma kebetulan Thailand nggak milih politik, negara dikelola non Muslim. Tahu-tahu sholat tuh dilarang di Thailand. Indonesia kebalikan, lah kiai ini seneng politik, keterusan nganti saat ini, paham ya? Akhirnya ra Wali Songo itu Islam lagi rong generasi. Iku wis gawe Demak nopo? Wah, ratri mau sholat dilarang. Nak ra sholat ra iso dadi presiden. Jadi saiki sholat malah wong bupati kok ora sholat, terus ora ngarah dipilih. Gubernur kok ora sholat. Lho, ora ngarah dipilih. Ana cah ayu sholihah kok sing lanang ra bebas sholat, ya ora payu. Kayak ibu keterusan paham. Tapi ini mau cerita. Jadi karena redaksinya Quran itu wa iqami sholat, mendirikan sholat supaya sholat itu berdiri bukan kamu saja tapi seluruh negara dan itu dibutuhkan macam-macam tadi. Ibrahim menyontohkan kekuatan politik, kekuatan ekonomi bahwa untuk sholat itu harus warzuqhum minas samarat, harus ada materi, materi fisik yaitu orang makan. Terus di ayat umum Nabi Muhammad dicontohno ciri utama agama wis menang ku Muhammad wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzir tadha lahum wala yubaddilannahum mim ba'di khaufihim amna. Ciri utama kemenangan Islam Muhammad, nak orang melaksanakan Islam itu sudah tidak ada ketakutan. Disebut wala yumakkinanna dinahumul ladzir tadha. Jadi kira-kira perasaan kulo ada satu negara yang lama sekali ada Islamnya, kemudian sholat di situ takut, sama negara yang sholat tidak takut. Coro alamat untuk futuhe Pangeran yang milih negara yang sholat itu udah tidak takut. Mergo Allah ngendikan wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzir tadha. Allah bikin tamkin. Tamkin itu kemampuan melakukan ibadah secara netral, secara kuat. Terus wala yubaddilannahum mim ba'di khaufihim amna, dan mereka melakukan ibadah itu merasa aman, tidak merasa takut. Kayak dulu sahabat sholat tuh sembunyi-sembunyi. Ba'da Fathi Mekah, sholat terang, terang. Ini penting kalau ingat no. Jadi sing sufi goblok ya ben mari, ben gelem rontok politik. Sing politik ya mari, sholat tuh rambut tebar pesona. Jadi sepodo mari ini, terus sing waras kowe tok ya ujub ben nanti pikiran. Ya pokoke iki ngomong ilmu ngono ae napa, ora usah ujub-ujuban, pokoke ngomong napa? Ilmu ora usah terus rasa suci dhewe yo ora. Wong rom yo lagi tak kandhani iki wae. Tapi yang jelas neng ayat itu jelas, sorry, ada kata-kata ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Jadi ciri utama agama hebat itu kalau merasa tamkin. Kowe rabi yo iso, wayuh yo iso, itu berarti wis jos ya. Beragama secara apa? Benar. Ya. Paham ya? Tapi nak wani ya pokoknya sing penting itu wani. Lho, kula duwe kanca bojone loro telu iku langsung legal kabeh, didaftarno langsung legal kabeh. Kondang tenan. Rabi langsung wakeh, didaftarno ya langsung legal kabeh. Ya kok ya hebat tenan. Tapi kok kuat suwe ora ya ora roh, nah iku takdir no. Tapi ini penting kula aturno nggih. Kula niku kan maca tarikh niku kathah. Maca tarikh niku kathah. Di antara tarikh itu kenapa semua nabi itu kok menguasai negara? Enggak ada nabi yang enggak menguasai negara. Nabi Muhammad pada akhirnya menguasai Mekah Medina. Ada Fathu Mekah. Karena dengan menguasai ini berarti sholat ibadah menang. Napa? Sholat ibadah menang. Kalau enggak ya dilarang. Dulu orang sholat di Masjid Haram itu dilarang. Dulu orang Islam sholat di mana-mana dilarang. Sampai Islam kuat, terus berani terang-terangan sholat. فاصدع بما apa? تؤمر. Di Indonesia sekarang luar biasa. Malah pejabat yang enggak sholat itu dijeng wong. Kira-kira malah ra dadi. Golek bojo wong ra salat saiki kangelan. Musibah. Wes pokoke jos. Tambah kowe ketok khusuk, sawangane tambah gampang rabi. Jajal misalnya Mustafa nganti bathuke ngecap, koyo wayuh iku koyo mungkin. Lah, berhubung sujude urung kowe kaya kan sah ta ora wayuh dengan bathuk ini. Maksudnya geng meyakinkan kan? Koyo orang iso ngajak ning swarga lah. Pokoknya dengan rai seperti ini tuh masih itu. Coba dekne wis abid, goni syarat sugih abid tok ya. Wis pokoke lakoni wis nawani ya. Tapi ini penting kalau terang ya, makanya istilahnya وإقام الصلاة, mendirikan. Jadi sholat itu berdiri. Terus kedua, kata Imam Haromen, sholat itu harus في أماكن مختلفة, di tempat yang beda-beda, sing معروفة, sing dikenal. Jadi wong kok sholat ngisor pring dhewean itu gak sah dari Imam Haromen. Sholat kudu di tempat terbuka, terutama fardu. Sehingga kata Imam Haromen, kalau sudah ada jamaah tapi في بيوتهم, di rumah masing-masing, لا تظهر بها الشعار, yang syiar tidak kelihatan, قوتلوا, tetap diperangi. Makanya syaratnya jamaah itu harus di tempat apa? Terbuka. Karena ini butuh syiar, butuh so bahwa Islam ya demi sholat, bukan sholat demi Islam. Jadi kita bela-belani kelar mangan yo ben kelar sholat, menguasai politik yo ben sholat tidak dilarang. Kita menguasai publik biar publik terinspirasi oleh hukum Islam rupanya apa? Sholat. Sehingga kata Imam Haromen, kowe sholat jamaah, maksudnya ora sah makili fardu kifayah, nak sekedar sah ya mungkin sah. Tapi jek قاتلهم الإمام. Dan Imam Haromen mensyaratkan في أماكن مختلفة, di tempat yang beda-beda. Jadi kalau kampung itu besar, di tengah desa harus ada jamaah, di pojok-pojok yang biasa digoni gerduwo itu juga harus ada jamaah. Lo pernah lo di dekat kampung saya itu, jamaah itu satu, semuanya di masjid. Saya bilang jangan, jangan semuanya di masjid. Itu yang pojok desa itu agak gerduwo. Aku kan gak musola di situ. Dibikin. Yo gerduwonya mirip tenang. Ini penting saya utarakan karena tadi malaikat itu kan di semua buminya Allah itu akan nangis kalau ada bumi yang nggak dipakai sholat, nggak dipakai sujud. Karena malaikat ini menstatuskan bumi itu محل sujud. Makanya kata Rasulullah وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا, semua bumi Allah itu hakikatnya adalah tempat sujud. Sehingga kalau nggak ada sujud itu ya kecewa. Bumi ini kecewa sekali kan. Makanya harus في أماكن مختلفة, tempatnya harus beda-beda di mana-mana. Supaya syiar. Kalau jamaah tetap di rumah, قاتلهم الإمام, harus boleh diperangi oleh imam. Terus ketiga, ini penting kalau terangkan masalah iqamati sholat. Sholat itu pentingnya jamaah itu sing keliru, itu melok bener. Sing mardud melok makbul. Karena tidak mungkin kan wong 40 ra wali kabeh. Aku ya mungkin 1000 ya ra wali kabeh. Normalnya itu kalau ada orang dulu, era dulu, angger orang 40 mesti sing sitok itu wali. Kayaknya sekarang 1 juta pun nggak jamin ada apa? Nggak ada wali, tapi nggak masalah lah. Mungkin zaman akhir kriteria wali juga agak seketat zaman zaman dulu mungkin. Masa beda zaman kualifikasinya masih sama. Tapi pikir saya kira angger segala nasi ngalor ngidul wali. Ya, ini saya turunkan lah kualifikasinya saya. Pesantren. Sholat itu iso bener itu baru kayak wong akeh. Dulu itu sholat itu kok cah cilik. Kalau nu gak ada kitab namanya ini disertasinya dokter profesor namanya itu Muhammad. Kalau nu kenal sama orangnya, dulu pernah ke Sarang. Anak Syekh Rojab. Abahnya itu profesor, terus punya anak ya profesor juga. Dia nulis tentang fikih Imamil Haromen. Kemudian saya pernah ketemu, pernah Sarang. Saya beli kitabnya, mulai kitab disertasi doktornya sampai dia setelah jadi profesor fikih, profesor fikih. Dia ngarang judulnya Fikhu Imamil Haromen. Dia nganalisis cara berfikihnya Imam siapa? Haromen itu gurunya Imam Ghazali. Wah, itu lama yang luar biasa betul. Dia itu orang Irak. Mangkel deh, Mekah jadi kota mati mangkel. Mangkel ulama mandi kan. Dia udah bener Mekah, mulang. Nggak mulang ya ngawur-ngawuran, ngawur ngawur wong alim tapi coba apa yang kowe. Maksudnya ngawur itu pancen bahasa Arabe tenanan iku ismam, ismam iku budek, budek ora peduli. Mulane tak terjemah ngawur, ora koyo ngawur, ngawurmu ora ono kiase. Ya bahasa Arabe tenanan ismam, ismam pun mau budek dari kata apa? Sumun, enggak mau tahu. Mulang di Mekah. Ya, dasar wong keramat. Mulang sing ngaji yo akeh, sing kuwedeng yo akeh. Ayo mulang ya di jalan. Bareng Mekah wis ruame ilmu, pindah nang Madinah. Gak terima deh Madinah mati ilmu. Mulane digelar imam nopo? Haram. Semenjak itu Mekah Madinah itu ada geliat fikih. Mereka digerakkan oleh imam siapa? Haram. Wah, nak ngendikan wis kuwasare pol, jadi Imam Haram ini kuwasa pol. Makanya Imam Ghazali di Ihya sering keras karena didikan guru. Wol karena jadi Imam Haram, ngamukan wong. Ya itu, beliau termasuk yang fatwa jamaah itu tidak cukup fi makanin wahid, kudu fi amkinatin mukhtalifah, di beberapa tempat yang beda-beda karena semua ardua nggak boleh dipisahkan dari sujud. Sehingga terus dia ini untuk gelar nopo imam nopo Haramain. Kalau ada kitab sekitar berapa jilid ya, ada 8 jilid atau 9 jilid yang kitab karangan beliau namanya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Itu kitab induk. Jadi Imam Ghazali alim gitu itu karena barokahnya dididik Imam siapa? Haromen. Haromen itu luar biasa. Yang paling saya kenang dari Imam Haromen itu gitu. Nak ngendikan ku ambek ngamuk. Wis masyhur. Kok yang menang kalah itu ngamuk. Tapi ngamuk wong alim ya tetep keramat terus. Kowe ngamuk ya guyu cah cilik. Ya apa ya kaya stres ngono modele ngamuk enak wong ra alim itu terus kaya mergo rondo ngono. Tapi nek ngamuk wong alim itu duwe napa? Haibah. Terus dia menulis faedahnya sholat. Jadi perjuangannya Rasulullah kayak begitu, sampai jihad, sampai perang, supaya sholat itu tegak. Makanya dimulai Nabi Ibrahim ketok nak beliau Nabi betul ngendikannya Robbana liyuqimus sholat, supaya mereka melakukan sholat. Cobalah, karena mereka manusia, kasih uang, kasih makan, karena mereka kalau nggak makan nggak kuat sholat. Robbana liyuqimus sholat. Saya bela-belain mendoakan penduduk Mekah punya uang itu mau supaya liyuqimus. Berarti fas sholat maksudah, tujuan kita makan adalah ben kelar. Sekarang kan enggak. Ayo sholat sik ben mangan enak. Berarti mangane iku tujuan, salate iku lan iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kena buka Ramadan, niku cara aku sampai mangan sik, aja sok khusuk terus ora usah mangan, ben mangan sik ben salate tenang. Ayo salat sik ben bukane tenang. Berarti kowe bela-belani mangan, salate mau lantaran. Usum ndi kene kowe? Ora ora wali-wali. Tak delok raine iku durung wali, mergo iku cek salah. Tapi nanti kualifikasinya diturunkan jadi wali supaya gampang jadi apa?